teges doning tumeka ana ing Kadipaten Binangun wis duweni nyatol. Bener Raden. Wong Binangun ora sarujuk tataran ana Kitung Pura. Kuwi bakal tak kisas. Sopo wae. Dadi kowe kalebu andaning Jaya Wiguna, kowe kepengin meksa yen Kadipaten Binangun kudu gelem takluk lan panguasaning Teja Kusuma. Kuwi bener. Mula yen kowe ora gelem manut tatanan Tanjung Pura, kowe bisa mino dadi kepalang. Yudapura, ing papan yen aku kasraya marang sapa wae sing kepengin ngobrak-abrik Binangun kudu tabrak rogo
Ayo ogo-ogo. Ogo-ogo Bali. Wis mapan. Wis sabene kene ae. Ngopo? Latih ngawur. Apa? Rasa pringas-pringis. Kamu lapo? Ranga. Habis apa? Karo sembarang. Kowe kok jambe aku. Karo sapa? Lur. Bro, Ayo, ayo. Ayo. cek balik. Sampai macan musuhe. Musuhe ning ngarep langsung dicoba, Pak. Iya. Codase. Woi, musuhe dirinya langsung ngeplat dasi. Ladase. Terus. Musuhe dilimbe. Nggih. Terus panggung ya, Pak Guri. Dipancang. Musuh ning ngarep langsung digoni.